diaturaken sugeng rawuh dumateng seni bantengan gumarang sakti ngadireso panca kusumo supo Mbak Nyun 17. Tebang iki spesial perform saking DJ Summit Project Remix. Diaturaken sugeng rawuh dumateng seni bantengan gumarang sakti ngadireso panca kusumo supo Mbak Nyun 17. Tebang iki spesial perform saking DJ Summit Project Remix. Diaturaken sugeng rawuh dumateng seni bantengan gumarang sakti ngadireso panca kusumo supo Mbak Nyun 17. Tebang iki spesial perform
saking DJ Summit Project Remix.